sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis ngademeni rasaku mas rungono tangisku becike saka uripku paribasan ngrangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis jalanku dalanmu piye Cayu sapa jenenge wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu iki pilihane wong tuamu nggih jenenge wong tuamu sapa Dedi Dedi Sumarno ndak kenal aku kuwi sapa kuwi nggih duka ndak kenal sesuk kompolan ning omah ya nggih ayo sekarang nggih enten pupusen langsung wonten diajeng ini saum-saum nah besarangan kalau sangkatan konco saking keluarga Gung Wayu Kerido Asmoro nuruti panjunipun beliaunipun Bapak Slamet adalah sak bungkusan keluarga besarangan Wayu Kerido Asmoro Bapak Sunarto matur sepaduwun keneng apa sifatmu saiki wis beda aku ya ndak ro kowe ninggalke aku ngeboke Pak Slamet aduh apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Saurana Cayu sesok ning jero dodo sesok tuku obat pancen warake arep kepiye maneh kowe wong randu aku pancen melarat bondo Cayu rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara apa iki satenane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wes kademeni rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe saka uripku paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Wahyu Kerido Asmoro Wahyu Kerido Asmoro ini sebab dalam tak lilani ku Cayu sliramu lunga tak lilani iya yen pancen iki pilihane wong tuamu aku lilo Cayu sing bagus sliramu bakal tetep bahagia karo pilihane wong tuamu ya Nduk amin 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 aku tak golek duit sing akeh ben gelem marang aku
sing jawabke sliramu beda ati beda lambe pasan ngranggen lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno